Iya, baiklah, semuanya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggak bisa berteriak ya kalau siang, panas. Iya, satu tembang duet. Anau manobong. Ceritane wayang Jawi. Rejo arane kowe ge nyolong sinta Hano manjan tutu mandang ngalong kowe wis dadi awu. Jadi apa tendu? Jadi apa? Bokong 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 gede enak rasane. Iya boleh digoyang. Ceritane wayang Ramayana Koro alon Gadi Rojo Rawono Rojo gawe Dewi Sinto. Oh,
Ceritane wayan Ramayana Koro ngalon dadi rojo Rawono rojo gawe Dewi Sinta Rawono rojo